Pak, Hey! nyair apa iki ngendina bingung nyair apa? Nyair godhong telo ae lah, sing simpel penak, kalau tidak tuku, kebone enak. Bapak iket mau turu, tangi-tangi lho. Aku gawe lah, takon golekne godhong telo karena warung. Pak, Hmm. Pak, Hmm. tangi. Gur Nanti kok. turu. Lemes loh. Sak bedinane turu wae lho janan ki. Lemes loh. Alah, Lemes kok. lemes. Jenenge poso wis pirang-pirang dina panggah Wah, nasi lemes. ini. Bersaur turu. Tangi diluk turu meneh. Lemes Saiki golekne nganu, godhong telo ae. Wan nanti. Ana warung. Ya. Sing akeh goleke. Kok dikek ning ngarep pawon. Ala wis tok ning ngarep pawon aku areng warung. Godhong telo ki areng kok. Betul, terjen. Mun kok golek dong telo kok. Wong kok gur turu wae poso iki. Nang warung kandang mateng-mateng ku aku malahan. Sore kok. Dong telo ki kok betul. Dong telo jan. Dong telo jan. Dong ki jan. Dong telo ki areng gopong lho jan. Mun ki agian. Sing ngene lho sik yah ini. Masih tunggu penak-penak kok malah. Oke. Alah. Kita akan enggak wong pakan opo lho kerjaan. Iya, iya. Jam kalau ganggu wong turu weh. Lah. Nonton. Tak so dengar pawon ki. Wah, keren beta ngutangi-tangi ki adan magrib iki penak kok malah. Uga iki kontel ni sor. Pawon opo. Golek anu malah ora enek. Alah. Kok lah jajal golek engko. Wong turu penak-penak kok malah kon golek. Wong telo ki warung gopoten ki aku. Alah turu. Tak tekane kok adan magrib ngono sirku malah. Mau luru-luru praisek ya mau. Kok yo ora enek ning warung iki. Alah. Godhong telo kok koyo ngene iki piye to maksude bapak ki? Kon nggo ngopo ngono lho. Alah wong arep dikulub lah kok malah gagange dawa-dawa sak koyo arep nggo makan sapi lho. Jangan. Yah, jaluk dibruki godhong telo ben pangan wong iki. Wong kok. Pak, Hey! Pak. Peh. Iki piye to Tun kok malah piyo. Lah godhong telo ki ora ngene iki lho Pak maksude. Lah piye? Arep disayur. Yo, Ora arep di ya Allah, lah ngene iki pokoknya tak gageng-gageng ki sampe tangan ini. nanti ngomongmu kok nggak dong telo. Ya maksudnya kan disayur lho Ya kowe gak Pak. Orang ramban koyo ngene iki dong telo nang malahan. ngarep. Golek dong telo nang ngarep pawon ya tak golek dong telo lah aku sik turu penak-penak. Kae luwem sak Panggah turu wae sing dianokne. jen. Golek godhong telo ya ora bener lho. Lah ngomongnya golek dong telo ora disayur Ya kok. jan poso-poso nggaene Lah emosi terus. iya. Ayo lah Ya yo. poso lho Tun. Lah Alah. kowe dhewe sing poso iki. Lah iki dong telo nang gono Tun. Boh, Peh. Piye Tun ki jan? Malah dong telo kaya ngene sok ning kene iki. Pecen ki yo piye? Ngongkon kok omong dong telo sak ning arep pawon. Ora ngomong golek dong telo arep disayur ngono yo. Tak golek sing arep disayur to. Berarti ku nggih pakan wedhus, Tun ki jan.